Rata-rata wong sugih niku rak bojone ayu. Taman delokke. Wong telu iki dening Gusti Allah rata-rata iki bojone ayu-ayu Pak Indi. Siji wong sugih. Wong sugih iki mbok sing lanang rambet jaji ngene. Sing wedok ya ayune mboten lumrah. Nomor loro pejabat. Pejabat wong Bupati Mutamsil dadi anak muridku buat mulai dadi wakil bupati no Semarang. Terus jabat bupati Kudus yang pertama takokno Mas Tamsil. Delala Muhammad. Nuwun sewu pejabat itu rata-rata bojone yo ayu. Nomor telu. Lah bener kowe nang. Kiai rata-rata bojone yo ayu. Nek ana kiai bojone kok ora patek ayu ya ora patek kiai. Otak keprondasmu iku. Bos niku ndelalah karo sing wedok wetenge lapar kepengin dahar. Wong bos mlebune ya lagek mlebu restoran ngono. Restoran Mesir niku nggone wong ramah. Nggone wong rukun. Ngarep lawangan ngoten niku dipasang cah wedok-wedok loro ngoten niku. Tanom-nom wong ayu-ayu buang Mesir. Nek ndelokke irunge masyaallah. Buangir cara wong Kudus lek ngarani mblukang apa? Semende. Nek irungmu ku ora mblukang semende, kowe mbukang pengkurep ya, Dek. Njeber ngono kok. Bukang semende iki ya kaya irungku ngene iki mau. Sallallahu Muhammad. Nah, bareng bos teko, pelayan niku nek ana tamu ngadeg saling berhadapan, tangane jempol digawe apa? Gawe manggakake cara Mesir. Tafadhol tukhulan ya Sayyid ijlis hinak. Ora paham kowe ora paham. Sapa ndak paham? Ora paham aku mulo ngaji nang kampung ki wegah goblok-goblok. Cara Jawane monggo bos katuran pinarak, katuran lebet pinarak. Cara wong Jakarta silakan masuk bos, silakan dud. Cara wong Kudus katuran lebet pinarak bos. Cara wong Sunda mangga caik nak di dia. Oke? Bose lek emuni jawab syukron jazila ya Sayyidah, thank you. Ora paham. Bareng ngoten wis linggih. Nek restoran niku ora langsung ora usah ngendikan. Pelayane teko nggawa buku karo pulpen ngono. Kowe ya tau nduk nang warung digawani buku karo pulpen tau apa ora? Kowe iki kan nulis bon ya. Lah kuwi layane muni ngene. Ayya syai'in turid ya Sayyid. Badhe ngersakaken menapa, Bos? Bose kondo dajajah maswiyah. Dajajah ku maknane ayam. Maswiyah niku maknane panggang utawa bakar yakni ayam. Lah wong Mesir niku nek nglayani ayam bakar ora kaya wong Ndawi, kaya wong Kudus mboten. Ndawi Kudus niku nek bakar ayam rak dadak di ketok-ketok. Mriko niku mboten langsung ijen. Terus mriki jenenge apa? Ingkung tapi ingkung bak. Setelah bakarannya wis mateng disajikan ditokokke nang ngarepe bose, bocah wedok tafadhol ya Sayyid. Monggo. Bose mangan karo sing wedok plek-plek. Delalah ora let suwe ana wong restoran Mesir niku Pak Indi. Mbok yo favorito kaya iki ayu-ayu kok ngapangep to, Dik. Ngombe budrek. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Bareng ngoten ana wong
Lah nang ngemis nek restoran ya ora padha karo ngemis nok makam-makam. Ibu nate tindak makam-makam mboten? Gene njeng Sunan Kalijaga Kadilangu nate. Kae nek arep lebu makam ra ana wong ngemis ta? Mesakake. Apa meneh sing nok Kadilangu, wong ngemis sing manggon nok Ngrinjeriu madhep ngidul. Aku ki madhep nang ndi? Madhep ngidul, sisae bakul kembang. Nggon sik pintu masuk makam kae sing ngemis rak ya wuta to. Nek ngemis rak sakake to, Bu. Tangane tok kok enak dhuwur teken ngono, mbek ndangak gila-gila lho. Bu, Bapak sarta Ibu paringi sedekah sapa meneh persis. Sallallahu Muhammad. Mugi-mugi lantaran Kanjeng Sunan kabul maksud. Rak ngono. Tapi nek tenggene restoran iki musik iki aja ning sar. Nah nang ngene restoran lek ngemis rak nggawa apa? Nggawa apa? Gitar. Aku pengemis buta dari pagi belum. Kasihan, kasihan, berilah sedekah. Oh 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 oh. Iki sakwene ana corona iki ra tau rebana ya langsung dangdutan barang ya diamuk ngono. Dadi kene iki ya dangdutan barang ya melayani. Bang bang sini dong bang, tolong antar ke rumahku, aku takut sendirian. Hai hai, rupanya kau bukan telah bersuami bulan lalu. Aku kowe ya iso. Iki berarti bekas biduang, Pak. Sudah berulang kali aku tapi baru abang bangku semuanya buaya. Bojone sapa wong tua tangane nginangin enggak? Kang Min. Iki pama aku tak coklek tangan ya. Enggak, Pak. Tangane iso ngene-ngene kok. Dalah subhanallah. Endi mewang emang? Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta takkan berulang kedua kali di dalam hidupku. Engko wong do liwat piji kere pengajian kok jebule nyu palapa edan kabeh iki. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi. Ana wong marani bos lagi apa mau? Mangan karo sapa? Bojone bos niku Pak Inggi. Nek roh wong ngemis, atine keronta-ronta, melas, mesak. Wong bojone bos niku ancen ayu, raine ya ayu. Roh wong ngemis niku mboten tegel, Bu. Langsung pupune niku disuwek, Pak. Pupu pitik mau blok goblok. Ora kok pupune ndeke ya ora. Ora urusan. Aku ape ngombe.
Sallallahu Muhammad. Bareng pupune diluwek dipadai plastik kepengin diwehke wong lagek medun saka kursi ngene iki entuk patang jangkah bojone niku nggih sugih ning medit galak sing wedon cekel cek apa mbok ndi badhe kula paringke tiyang ngemis niku lho Mas wong ngemis mbok gak pupu gending kiai mbok sugati ndok kiai mbok sugati wong ngemis mbok kae sepupu jempol rene tak pangane aku jeh kuat ngentekke wong wedok mung arepe weh sedekah kok dicekel sing lanang cek mongko wong pirang-pirang sakit mboten atine malu ndak kira-kira wong wedok niku angger malu sakit hati selera makan mriki nggih ngoten kula niku nggih mikir kok wong wedok niku angger meni sere atine rong dina ora mangan ki ya betah kok kuwi nek sing lanang nang omah nek sing lanang lunga ya ngeruk nek sing lanang lunga ya ngeruk potongane kok bareng delalah ora let suwe entuk musibah pegah sing lanang dadi duda sing wedok dadi larondolah wancen ayu rupane atine yo ora let suwe ya gelis delalah entuk bojo sing kaping pindho ki kok ya wonge luweh ganteng luweh ngalim dunyane luweh akeh nalare luweh lho kersane Gusti Allah aku kok ora let suwe kok ya iso meteng 2 wulan wong wedok hamil 2 bulan tuh nek cara kene jenenge apa nyidam cara ngen kura lekasan mriki napa nyidam ibu nggih nate dong nglampahi wong wedok niku nek lagi nyidam mambu segoyo mutah mambu sayur mutah mambu bakwan mutah mambu bakso bakmi yo mriki nggih ngoten aku ya gumun kok wong wedok angger agek nyidam mambu semua barang ki mutah Pak Inggi lho mambu kathok ki apeke ra karuan kok ora mutah kok malah lenger-lenger kok Sallallahu Muhammad bareng bar mutah-mutah kondo karo sing lanang bang pada hari ini saya ndak bisa masak kenapa yuk aku baru udah enak badan aku itu sudah 2 bulan tidak menstruasi loh kamu hamil insya Allah masya Allah alhamdulillah sing lanang terus ya ndak bisa masak ya kalau kita nanti mau makan ya di restoran saja wong restoran ya dibuka 24 nggih karo sing lanang nggih sing dituju wong Mesir nggih satu niku restoran yang mempunyai menu favorit napa wau ayam lagek mangan karo sing lanang bojo yang berapa wong ngemis ya ana sing teko neh wong ancen restoran niku wau tidak menolak orang ngemis sama sekali Mas, wong bojone bos niku ancen kelakuane niku nek ana wong ngemis niku ora tegel. Ning ape nyuwil iwake wehke wong ngemis dekne mboten wani mergo kemutan biyen duwe bojo. Mulih bojo galak. Wong wedok ku nek disakiti wong lanang sepisan. Rata-rata, Pak. Ngantek mati ya kelingan. Mriki nggih ngoten. Lho nek nyakiti kok ora tau eling. Nek nyakiti kok ora tahu ya Allah bareng ngaten sing lanang nalare apik Dik umpama awake dhewe iki mam lawuh iwak pitik iki separo cukup mboten trima cukup Mas turah bareng muni turah pelayan itu dipanggil ayyuhal khatimah ta'ali ilahina khudhi sikin ora paham piye jajal
Iya. Ayu al khotimah tali ilahina khudisikin. Hai pelayan, tolong kesini, tolong ambilkan pisau. You know asikin? Yes, I know pisau, master. Oke? Okay? Ora paham. Iki ayu yo goblok sih sadaki. No Kalimantan tuh mabuk cecek kok. Selala Muhammad. Jika ke pisau, terus dikekrek. Dibelah menjadi dua. Yang satu dokok ke nong kresek, satu nih dokok ke piring perlunggu lawah dua orang. Terus yang lanang menidik tolong ayam yang separuh ini weh ke sapa? Sing wedok niku langsung ya Allah Bu, gembor ya Allah Gusti. Kula panjenengan paringi judul tiyang jaler kok ngalim sugih nalare sae. Mugi-mugi kula kalih judul kula niki ampun sampean pegatake pisahake kejawi namung maut ya Allah. Terus nggawa buntelan apa mau? Ayam. Diweke wong. Wong ngemis sampe dikeki iwak ayam niku namatno ngoten. Bareng bose niku ape tekan cedhak wong ngemis kok iso ndlewer metu apane? Oh, muni ngene, Bu. Bila cinta kita tak mungkin bersatu, ku nanti dirimu di pintu surga, di pintu surga. Walau aku tahu kau orang tak punya, namun ku percaya kau kaya cinta, kau kaya cinta. Apa artinya insan bermata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Jangan kau tinggalkan aku. Selala Muhammad. Bareng bar dikeki iwak pitik, sing ngemis lunga. Nggih. Bose sing ngeki iwak pitik niku langsung semaput. Nang nggone niku semaput. Ngertos semaput? Cara piji napa? Kok kelenger to? Kowe iki ayu-ayu kok elek nalarmu. Ping wong Mesir niku nggone wong rukun. Bareng ana wong pingsan. Semuanya tidak jadi makan. Rubung sing pingsan. Ana sing mejeti, ana sing ngeriki, ana sing laburi minyak. Lah sing sepuh kaya mbae ngoten niku ya melu nyedak muni ngene nok mburinan. Dik, enten apa mbae? Iki mbake iki mbok menawa lagi hamil muda, kowe nek mejeti ngeriki aja banter-banter, engko nek dek nene sadar awake rak ya lara kabeh. Lah pripun, Mbah? Kuwi golekno kipas wae sing rada gedhi, aja kaya panitia piji kipas kok iwik-iwik sih. Mbok yo nggo kipas sing rada gedhi. Sallallahu Muhammad. Sebab rata-rata kiai kota iki nara nggawa pisas gedhi ki ya ora krasa. Lah lajeng pripun, Mbah? Ora usah mbok kerumunan ku ora usah kipasana wae. Lah terus gen geli sadar ombenan. Aku Mbah, lah wong lara kok mbok mbene aku waton nduk. Wong katisen iki ngombe aku iki malah pahit kok. Napa larutan, Mbah? Larutan kira anak lambene dot. Tatu wong ra tatu kok larutan. Lah napa, Mbah? Jane iki nek ana ki degan. Nek ana kidek lah nggih pun-pun wau mboten pesen anane nggih kopi niku Mbah
Kopi ya ora apa-apa, wong kopi ya iso nambar angin. Kopi mawon nggih, Mbah. Ombe nang. Terus diombeni tenan Allahumma. Bareng diombeni ngono kok iso mripate pian. Pian. Karo nolah. Lho wong bar pingsan ki nek sadar rak bingung toh. Lah wong tuwa ki momo ning ngene, bener ra Mas, ombeni ra. Tak meh sadar bojomu kuwi. Ombenano sepisan kas, gen sadar tenan. Pisan malih Mbah, iya ngono. Diombeni tenan. Piar tambah ben wis kena takoki. Dambahe muni ngene. Mula kowe nggugu wong tuwa, bojomu iki wis sadar ning awake wae jelem. Jajal ombenano sepisan kas. Oh tak keprondanu. Bareng ngoten sing wedok ora wis kena ditakoki. Dik, akone mbahe kon ngombe sepisan kas awak mungkin pulih. Nek mbok ombene kopi kuwi aku ra doyan Mas, pahite ra karuan. Wong gawe kopi kok blas ora diudeg. Pahit, alah Mas kowe ra ngrasake. Pahite ra karuan kok. Tambani larutan yo. Iya. Sallallahu Muhammad. Bareng ditambani apa mau? Mripate kok iso pian. Awake pu saking senenge sing lanang. Wong wedokmu langsung dibopong sing lanang dokoke nongkur. Kowe tau dibopong bojomu nduk? Bojomu kok kuat bopong kowe ya juara. Wong bobotmu karo becak jabut. Aku ki di bojo kowe kok kon gendong lah prai mulih aku ora kuat. Sallallahu Muhammad. Bareng digondong tekoke nang kursi, ditanya sing lanang, "Dik, aku tak ngomong aja serik ya." "Nggih, Mas." "Lho kamu kok iso langsung mendadak pingsan? Ku apa kok omah mula kowe wis katisen?" "Mboten, Mas." "Lah kowe apa ngelani iwak pitik sing tak wehke wong ngemis?" "Mboten." "Lah napa kok sop mendadak pingsan?" "Ya nyuwun pangapunten Mas ingkang kathah 10 dadi 20 swidak janing. Kula niki wae ora ati kula niku mendadak kok mak jelek. Ya Allah, kok mboten saged ngempet." "Lah napa?" "Jane nggih rahasia ning wong kula sakniki men dadi bojone sampean. Wong wedok niku sama sekali tidak boleh ngempet rahasia nok nggone ngarepe wong lanang. Nek jenengan badhe ngertos iki kula matur, nyuwun pangapunten ingkang kathah." "Lah napa?" "Nggih, nyuwun pangapunten. Ati kula niku kaget maklap. Jebule tiyang ngemis ingkang kula paringi ulam niku rak bojo kula ingkang rumiyin, Mas." Dadi wong ngemis sing mbok kei iwakemu bojomu sing dhisik. "Nggih. Biyen sampun kula kandhani nalika dadi bojo kula, Mas, kowe iki wong nom gawemu kepenak, kowe dadi bos, dadi mandor. Mbok kowe karo wong ra duwe-randuwe iki aja galak-galak. Mbok kowe karo wong ra duwe iki aja banget-banget lekmu medhit. Mergo wong sugih ki nek medhit-medhit karo wong ra duwe galak, ora let suwe, Mas, dibales dening Gusti." Oh. Kula kandhani ngoten niku ndek biyen malah nesu. Blekan ngerti apa? Kula nggih namung kendel wong aku wong wedok. Ki sakniki jenengan dadi bojo kula, jenengan langkung sugih mbet gawene langkung kepenak. Kula senajan wong wedok tak melu-melu kondo, jenengan karo wong randuwe-randuwe aja begitu medhit ya, Mas. Aja galak-galak. Engko nek diwalik karo Gusti
Dadi wong ngemis kamu bojomu sing dhisik nggih. Lah kowe nalika dadi bojone ndake rak ya sugih ta, Nduk? Nggih sugih. Ya kulino mamno restoran mboten kulino malih, meh saben. Kowe keling apa ora nalika kowe ngedepi iwak pitik panggang? Gek ngadep mam karo bojomu kae mau, kowe ketekan wong ngemis. Bareng saking ra kuatmu kowe ra tegel. Terus kowe nyuwek pupu gendinge. Empole iwak mau mbok buntel ape mbok weke wong ngemis, kowe diparani bojomu tanganmu dicengkiwing, bojomu nesu. Kowe kilingan. Nggih kilingan, Mas. Lah kae sing ngemis ra yo aku. Sing ngemis aku. Loh, masa iya? Sing wedok terus lenger. Semalam aku mimpi buruk sekali. Aku takut berakibat buruk pula baginya. Suamiku tercinta yang kini jauh di mata. Minggu itu hati jadi gelisah. Apakah yang menimpa pada dirinya kini? Suamiku tercinta yang kini jauh. Mula hati-hati, wong sugih kok medhit. Apa meneh kok dadak karo wong melarat-melarat ido kemaki-kemaki delok. Imbesuk nak randeke anak putune ana sing melarate ngungkuli wong sing di apa? Di ceriki wong sing di medhiti. Mula kula wenganane teng Demak Satpol PP tak kandhani. Kowe nertibke wong dodol hati-hati ya, Le. Wong dodol sego goreng kuwi sawah ora duwe, Tegal babar. Anake pirang-pirang, ngantek papat dhewe cilik-cilik. Isane adol sego. Lu jam 8 wis mbok oyaki, malah ora trimo mbok oyaki, malah bekakase mbok rusak. Padahal kuwi modale nang kono kabeh. Aja sembarangan ya. Iki wong melarat iki engko nek kadung ndonga ngarase Allah horeg. Ora alet suwe nang nek padha-padha ijeh urip 10 tahun kas kowe ngemis le. Ya kok saged, Mbah. Kowe engko sedhelok kas pensiun, bar pensiun kena penyakit. Gajiamu pensiun ora cukup nek diparane ngemis nang kowe. Lah pripun niki, Mbah Yai? Kula tugas ya tugas tapi nuwun sewu sing apik yang santun. Nek kowe pengen slamet golekano wong bakul sego goreng. Kowe njaluk wong ngapura pira kerugiane balikke. Nek kepengin ra dadi wong ngemis. Hati-hati. Aja pres sugih kowe. Oke. Lho mula kula sampeyan iki kepengin dadi wong sing mulya donya akhirat. Ning aku kowe kok dadi wong sugih nembe sugih kok dadi wong sing medhit. Aja ngarep-ngarep suwargane Gusti Allah. Ala balantil mahbub wa dini zatwan. Saged musiknya saged apa sing gampang-gampang? Do re mi fa sol mi do la do si la sol fa la sol fa mi do re fa mi re do. Ibu kita Kartini putri sejati, putri Indonesia harum namanya. Wahai ibu kita Kartini putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia.
makasih anak-anak. Tobat aku ki. Ala banatil mahbub wa dini zawati wil kawin. Ala banatil mahbub wa dini zawati wil kawin. حبيبي أنا قلبي معاك كل ليلة شهرا نوايا اتمنى عيني الرؤيا اتمنى غير بعض كوين على بلد المحبوب وديني وجدي karek 5 menit wis 2 jam kok upama 3 jam ya betah ya Nduk agak iki kowe nyawang kiye ganteng ya aku anak kudus kok mesti diakali nggih Dik pinganane niku malam Ahad kula sampun wonten Bulung Kulon terus wingi wonten Undaan aku wis 3 dina ki mau ratus esuk isuk kula wonten godhong dalu balik teng Kendal. Ya Allah, awak kula niku kaya kuluban. Delala Muhammad. Mula mobil kula niku ya tremos ya ana, bantal guling ya ana. Mbah kotoran-kotoran pirang-pirang kemu. Sampai tak lebokke laundry ya, laundryne mangke ngentosi mbahu alah. Laundry ora otomatis, laundry nggonku ya bokke garing ngono. Dan jerone kan pawon. Ayo kobong. Sallallahu Muhammad. Ah kamu marra'a wajhaka karek ya karimal walidain hauduka safil mubarrad wirduna yawman nusyuri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ya nabi salam alaika ya rasul salam laren sedilo jajal ki vokal telu gen apa selawatan sih aku tak leren silu iya yo wis 2 jam kok ora leren kok aku kira kaya ndek biyen jek nom kaya rasa iki anggere nang dhuwur rada suwe menggeh-menggeh aku ya kowe kok tak suawan lho maksudnya ki ngaji lho blok goblok Sallallahu Muhammad ya. Jangan lama-lama. Bisa? Ini sakit? Janganlah lama-lama. Sakit? Ora iso saged kula Yai. Iki pomo bojoku tak tekek.
Salam Muhammad. Ayo, aku tak ngombe sik. Kesel kok. Ambek anu ini Duk. Kipase jok norene aku ora betah. Yel yelili yel yelili ayo ora Janganlah lama-lama ya abang memandang adik. rungokno Janganlah lama-lama ya abang memandang adik. ya Kalau adik sudah merayu, abang tak mau pulang. rungokno kae Kalau adik sudah merayu, abang bisa lupa daratan. krungu mat kowe terus Nando Pacar adik banyak, subhanallah astagfirullahaladzim, sampai 10 orang. kok dhisik aku mergo ndek biyen ki diwasiati Pak aku besok nek kowe rabi yo ngger aja wani-wani entuk pokal jebule ngene iki pacar adik banyak kowe mung krungu yo sampai 10 orang bakul ganyong bakul pete yang terakhir bakul rambut terus ke Sampai 10 orang, ya semua cintai adik, tidak mau diputuskan. Salam Ahmad Semua cintai adik dan tak mau ditinggalkan. Salam Ahmad Banyak orang bilang apa meneh adik mata duitan. bener Duh, boten ah. bener ya bener terus Banyak orang bilang adik mata duitan. Itu semua keliru. sapa sing ngene iki Ces Mbah Mahyan yang memberi dulu. Asik. Salam Ahmad Itu semua keliru. Mbah Mahyan memberi dulu. Janganlah lama-lama, janganlah lama-lama, lama-lama. musiknya kecer Salam Ahmad ya Allahumma sholli alaih. niki nek nggawa mungkin kula produk Hasan Hussein niku tekan kene ya paling 6 juta cukup. Salam Ahmad ya. Ya karimal walidain
maknane hinabi kang mulya wong tuwa lorone. Kowe aku kudu ngerti. Wong ki mbok ngalima sundul langit. Apalo Al-Qur kaji ping 21. Kowe aja ngarep-ngarep lek murip nok ngalam donya mulya nang kubur slamet akhirat swarga. Nek aku kowe uripmu kulino gawe lara atine wong tuwa. Hati-hati. Irungana kupingmu cah nom-nom iki. Saiki do kemaki kok. Pepene kok Jakarta, do dadi mandor kok Kalimantan mulih berhasil. Gawe omah rada apik sithik jugane keramikang, tumpakane montor Shogun. Karo pakane makane basa ya ora gelem. Karo mertuane ya babar. Anggite kira wis juara. Wong tuwa kuwi gendhengo elek mlarat dongane paling mandi. Kula kowe ape nyalon petinggi, nyalon apa-apa ora samar dukun. Dukun do goblok-goblok kok tekani lha apa? Kon maca Fatihah ora kodiak. Donga paling mandi Kanjeng Nabi nyebut salah sudah awatin mustajabah. Ngalam donya kuwi sing paling ampuh, dungane paling mandi wong telu. Nomor 1 doaul walid, dungane wong tuwa. Nomor 2 doaul musafir, dungane wong sing lagi lelungan. Nomor 3 doaul madlum, dungane wong sing lagi dikaningoyo. Mula aku nek ana wong ziarah Wali Songo re, setahun sopeng 14 aku pegumun blas. Iya panitia wong Bathi. Kowe ya aja menteleng nyatane ya iya. Napa mboten kenging Pak? Kenging, kesunat. Tapi ya kuwi, kowe kuwi ziarah Wali Songo setahun iso ping 14. Kula yakin dongane Wali Songo ki mandiya kaya apa? Ora bakal tememplek nok nggonmu nek kowe ora gelem ngrumati wong tuamu. Tiwas kubure wong kono-kono kuwi mbok ziarah ngantek lecek lemahe, tapi kubure Pak Amu Makamu mertuamu ora tau mbok inguk-inguk. Lukete alang-alang sundul ndas. Sing teko ora anake wit lanang kok tikus werok sing nggoni. Iki padha karo wong kono-kono omahe apik-apik. Mbok sowani ben wulan ben sasi, tapi wong tuamu omah nok ngarepan mleyot botone ado gregeli ora tau mbok inguk-inguk, mbok takoni we ora tau. Malah sing mbok puja-puja wong kono-kono. Sakit mboten atine wong tua? Nek wong tua wis atine sakit, kira-kira nek ndongakake anak iso 100% ikhlas mboten? Mula beja-bejane wong urip omah-omah kuwi ya nduk sing gelem kanggonan pakane, kanggonan maratu. Wong kuwi senajan ora patek iso ngaji, ora patek kiai, ning betah kanggonan pakane makane. Ngising ngenggon nguyah ngenggon ben kesuk dirumati disibeni. Senajan nang dodo kene mengkap-mengkape ngungkuli Gunung Muria. Tapi aja mbok unggahake nang nggone cangkem alias munamuni. Aja mbok unggahake nang nggone rai alias merengut. Aku kowe kita nek kuat kanggonan wong tuamu, wong mertuamu ngantek mati kok ora ana masalah apa-apa babar blas, kowe bakale ora let suwe diangkat dadi waline Gusti. Hati-hati. Tapi ya kuwi paling bejo-bejone wong omah sing gelem kanggonan pakane makane, gelem kanggonan maratu. Tapi ora kabeh anak kuat kanggonan pakane makane, ora kabeh anak. Sampeyan deloki, rata-rata sing kuat kanggonan pakane makane kuwi rata-rata anak sing paling mlarat. Wis ngene wae, nek ora ngandel kuwi. Umpama piji iki ana wong ndek anak telu. Sing loro sugih, sing siji larat. Makane umure 80 tahun. Lara ya ana ya ini jenenge lara tuwa ora mari-mari. Nggih. Delalah awake iki karek balung karo kulit. Ngadeg wis ora kuat, mlaku ra iso, isane karek ngesot.
ning pikirane nur jajal nduk kon mlelu anake wedok kidul kono sing sugih seminggu nek bar kuwi leng nok nggone anake wedok kono kulon sing sugih seminggu engko nek mbahe kok kerasan ketok ndrijiku kepatok bangkrong rak milih nggone anake wedok sing ra duwene ra karuang Tegal babar sawah babar omahe iki boto mringis sing lanang ki mbit gawene trimo adol cilok ngalor ngidul ngetan mamen dina trimo lawuh jangan dong telo ana mundhake sithik terong kok nek mbahe kok kandha nduk enten apa mae mendina kok lawuh jangan dong telo wetongger lek nyauri alus mae nek ngising gen gampang kok tak keprok ndasmu iki lho wong tuwa di kandhani ngoten niku atine lega mboten mestine ra lega sing mbok tak tandukke rak ya didahar to lah nek lek mun jawabi kok rada atos bendina kok trimo lawuh jangan dong telo we to ngger lek mun jawab nek doyan ya dipangan ora doyan ya maido kaya ngeki blanja kira-kira wong tuamu mbok oneni ngoten niku sego sing mbok sugatke didahar mboten ya mula beja-bejane wong urip kuwi sing nalika nang dunyane kuat kanggonan wong tuane kuat kanggonan maratuane ngantek mati ora ana masalah apa-apa babar isan astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan ya Allah Gusti mugi panjenengan tandosi dateng sedaya jamaah kula niki Allahumma kanthi iman lan Islam ati engkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji amin ya Allah amin ya Rabbi amin ya Allah ya Rabbal alamin amin ya Allah amin ya Rabbi amin ya Allah ya Rabbal alamin ya Allah Gusti mugi niki jamaah gesang istiqamah mawaddah warahmah Allahumma putra-putrane alim soleh-solehan tentram lan ayem dunya akhirat amin ya Allah amin ya Rabbi amin ya Allah ya Rabbal alamin amin ya Allah amin ya Rabbi amin ya Allah ya mujibas sa'ilin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
سيد الأولين والآخرين ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد النائمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم انفعنا بما علمتنا يا الله. علمنا ما ينفعنا وذكرنا بما نسينا إنك على كل شيء قدير. يسر لنا يا الله كل أسر فإن التيسير كل أسير لك سهل يسير. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وأهل بيتنا وأهل جيراننا جمعيتنا هذه khususon ibu bapak adik kakak wonten piji sedaya jamaah ingkang rawuh wonten majelis dalu menika ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhulmi wa dhair. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الطاعة والعبادة ولا تجعلنا وإياهم من أهل المعاصي والشقاوة. اللهم اجعلنا وإياهم من عبادك المخلصين ومن عبادك الخالصين ومن عبادك العالمين الآملين الراكعين الساجدين ومن أهل القرآن العظيم ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا ومغفرة بعد موتنا. هون علينا يا الله بسكرات موتنا. هون علينا يا الله بسكرات موتنا. هون علينا يا الله بسكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ibu bapak sampun kalih jam 10 menit. Sedaya lepat nanggung pangapunten ingkang kathah kula nyuwun pamit. Wallahul hadi ila tariqil huda wallahu yahdi ila sawa'is sabil wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Maulaya